Atek seri hangleng dharma. Iki engko mesti metu ula tampar. Ya mbok. Metu. Ana cerita tingkahe ula kalih engkang samya Lajeng najan to jane wis atek usum tampar diganti senar. Sing penting rak ulon sukane padha to. Heeh. Dadi Piye? ula senar. Kula senari sing Mergo pripun? saiki oke-oke piyai iki ora tek telaten gawe tampar. Mung tuku. Wani gonjak garwane sang maha wikuh anenggih sang maharaja sesilih nyinaga kini Ayo wong gender iki pasar diduduk ngono iki dalam mrucut dhewe sitok. Ning ora apa-apa. Heeh, Raka. Timbangane Sulomo Mas Janden kontrol. Lah ngapa? Yo, Jenenge nyinaga kini garwane
iki sebabe. Sebabe pripun? Diaturi. Iya. Nggih leres kok ya. Iya, ning senajan to ngono. Heeh. Piyai iki nek blater srawung ngendi nggon ngendi papan nek kala wancine duwe adat ya kaya mengkene iki. Nah nggih, Jan. Niki kursine mboten enten sing lowong kok ya. Alhamdulillah no. Alhamdulillah. Kene iki muturah loro dipundhut Pak Lurah. Nggih. Kono ku mau. Oh nggih. Heeh. Olah tampar. Yo yo. Durung rampung. Lagi mau wis koyo ngene. Iki garape kanca-kanca. Oh garap. Campur sari saiki iki dituntut kreativitas. Nah biasane nek ngoten sesek ngono wis rampung kok. Ya sok-sok nok. Dadi aja pe sesek iki mesti arep rampung iki urung. Lah berarti niki kok baleni rada alus meleh. Walah. Pokoke sak maremu to. Terima. Tes elok. Oh, alah kegeden, Pak.